bebarengan Kuda Matra Yuwana sing ati-ati kira para satriya yo. Sing budal prajurit Kuda terus aku nuju sajrone swara campur angin gawe kata reso di mana Gopuro rame gembleger swaranipun lengge para satriya kang samyanipun turangga tumuju sajroning alun-alun lan ayo Kuda Matra Yuwana ayo ger rotok minggir wae was jebol kaya pasir lan ambelan ning jero para satriya man pancen keset-keset kok gerdur ana putra gandikan kawan kawan was he ayo ger putra sing ati-ati yo le ya ayo manggil lewat pancen keset-keset laku do terginas wah Kuda Matra Yuwana iki wah bergoyang kembali bersama Kuda Matra Yuwana wonten satriya kembaran cacahing wonten 6 ger yo krimping budale prajurit Kuda gemprak lumaju malaget para cambuk anitir kaya ing antariksa ketut samaniman ambaran otot datawa ayo bergoyang sampai lagi tinggal diru dan juga konco-konco pedagang konco-konco youtuber matur sembah tur lain sejenisnya waktu sarjito
geger para prajurit sing ati-ati Kuda Patra Yuwana. Ana sing bagus putra dereng. Yo, ye, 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 lo. Ae, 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 ae. Jamu, jamu kodong telo suwe ra ketemu pisan ning ati lega suwe ora jamu, jamu kodong ketubung suwe ra ketemu pisan ning ati lega.
Oh. Ya ya ya. Ya ya ya. Oh ya, oh ya. Dikepenake yon nger kuda patra yuwana. Krasa kroncongan muntar-muntir watone rasa kisian saya kepingin wae nikmati sekopati kawan-kawan blendrang tari tempe sampur sambel mlandingan rasi deling tumpang kulo kodong kantes lembaran dipangan esok mantuk memangan sinapi ngantuk dipangan bengi nyeni kopate murah Maria.
kepriye? Kok Sida apa ora mas? Heeh. Cepijar semoyo mas aku metu gelo. Kene lek ngono. Yen sampean gelo Ketemu ojo sliramu jangan lencani. Dik. Piye mas? Nyedak mrene. Mriki. Nyebar godhong koroti sabar sawetarati kowe wong susu akeh sing pasti kleru sarep dhisik aku ora bakal mlayu. Nah wong wedok mek panggawan sabar ae lho Ya mas. sing penting wong urip iki kudu sabar. Suwi-suwi jembar no mas. Oh, jembar kaya dalane mbak sambaran iki. Ojo kuwatir dik, aku ra neka. Ati ora sabar dijamin ampuh dadose. Ya mesti anget. Wis kadung dalam dik, ora susah bingung-bingung. Atiku ora sabar kepengen foto dirimu. Ayo. Kepriye? Ayo. Yo Sidrono. Nyebar godhong koroti sabar sautarati kowe wong ayu kabeh bakal mlayu sarep dhisik aku ra bakal mlayu paling lek aku mlayu kebater sampean yo ngojek ngegrab. Ojo kuwatir dik, aku ra neko-neko. Ojo sumalang dijamin ampuh dadose. Anget lho dik, wis kadung gelem ora usah bingung-bingung Mbak Fia. Atiku ora sabar kepengen weruh siramu. Aslinya juga ada duit.
eh